ana satriya bagus ing warna pengorisik satriya aku melu takon sajane sliramu satriya saka ngendi wani ngrudo karo yaiku duta sakloron kaya dening aku Gajah Mustaka kelawan ancak ogro kang sedya perang gubel sekarone ngaturan duweni pangerten menawa aku ditradung saka gegana sekirane sapa yo yen nyatane kananmu durung idep wong kaya aku Satria ing pringgondani Raden Gatotkaca Atmajane Rama Bratasena aku uga duweni kekarepan kaya dene sliramu mula yen aku wis teka ana ing negara Gua Kencana kene slirane nggak aturi baliyo menyang Dangkang aja nganti mbok kuwi kekarepanmu ora bakal tumeka menawa sliraning iki bakal nganakno putri boyong ana ing Gua Kencana lantaran ana Gatotkaca wis wah parah mbok anggap sliramu dhewe ora kepingin boyong putri Gua Kencana najan aku yoga mengkono aku nuduhno derma bektiku kelawan Gustiku Prabu kala Brendawi yen aku wis bisa boyong ananing Ograwati menyang negaraku aku bakal bisa mudak pangkatku Guru ya dialah Gajah Mustaka ora gelem bali netepi kekarepanmu wani karo Gatotkaca jajal todi Gatotkaca aku kepingin ngerteni sepiro kekuatan Gajah Mustaka dialah Gatotkaca ora gelem bali menyang negaramu amarga iki ana Gajah Mustaka sedya gawe patining Gatotkaca ana ing negara Gua Kencana nyata ana Gajah Mustaka tak cokot cagake Purnama nglundung sirah wah yen kaya ngono jajah sepiro copot Gajah Mustaka mati dening aku sirah
Wong amarta bisa munggah ke kono. Gatotkaca, Gatotkaca, yen sawijining satrata aja nganti slirane ku munggah ke kono. Kono. Kadang sliramu yo ngono. Nek pancen satrata munggah tanteni ing dhuwur ing layar. Nek aku iso munggah kang cantik kon goblok. Buruk. Aduni ojo ati mlayu. Wah, ora patok gajah Mustafa mlayu. Yo, hati-hati. Bos. Gajah Mustafa cadak lawan Gatotkaca arsa kabalangaken ngantos saking bantering pabalang Gatotkaca mati tumiba wonten negari Muntirejo.
Gatotkaca wonten dawuh Gusti nimbali dateng ingkang abdi Gatotkaca wadhise ya aku percaya nek kananmu ku wong sekti mandraguna nyataning utusan saka negara Muntiri Birja uga asor jurite nadyan saka negara Traju Trisnaga mengkono bobo balangno tumiba ana ing Tisadra Sakloron iku inggih ngestakaken dawuh Gusti lajeng kadosa pundi menapa kula menika sampun ditrami penglamaran kula menika saged boyong kawontenaning putring Guwa Kencana Gusti Godhise ya wonten jarwani dhewe Gatotkaca aku maraya wis kandha sih aku gelem ngamek putra mantu yen pancen duweni kalungitan sing dhuwuring kaya aku kene tapi sliramu raya gurung nodi karo aku sih jare sliramu mang wis aku ganti yaiku kemantening sliramu wani ngleboni Patemboyo dadi saiki kon ya kudu memungsuhan karo aku yen pancen aku asor juritku nglawan Gatotkaca boyongan anakku boyongan putriku Agrawati wis Gatotkaca sliraning aja lugu nisor ngadeka sliramu kudu duweni watek kasatriyan yen aku wis ngandika kang kaya ngene iki ngadeka jajah menapa inggih mekaten kersaning Gusti kula Agrawati ya kaya ngono sliramu ora bisa julayani rembugku sliramu wani ganti kelawan calon kemanten kudu bisa ngadepi karo Agraраja iki ila dialah yo yen kaya ngono Agraраja sliramu wis ora dak anggap sliramu ratu nanging sliramu dak anggap mungsuh bebuyutan karo Gatotkaca aku sedya ngadeg ya raya mengkono iki jenenge Satya Utama sliramu Gatotkaca Gatotkaca wis bungah rasaning atiku aku umpama kalah karo sliramu wis pantes aku jeneng nadyan aku ratu wis tuwa ngono lah sliraning jeneng Satya Utama mandar-mandar aku nenuwun menyang ngarsaning Gusti muga-muga aku kalau karo Gatotkaca sebab aku kepingin duwe putra mantu sing turun saka Pandhawa ngono dadi sliramu ya aja duweni pianggepan aku ratu anggepen aku musuhmu bebuyutan ila dialah Agraраja tak jabel basaku yare pancen sliramu kuwi karep-karepanmu dhewe ora mbok wulunga Agrawati menyang Gatotkaca kelakon tak kiring tipis negara Guwa Kencana ila dialah Gatotkaca sliramu wani karo Agraраja iso ngalahno lawan Agraраja kelakon tak sebab lama ila dialah mati ucapku Agraраja
dosa yo kelakon daun jaga gabluduk wadah perincian wah pati ucap gegemah gabluduk
aku mung semene bloko ngayudaku kelawan Galowo sakiri suto gede pantes kelawan aku aso kelawan rasekso kang aran Ogroraja sanalika ikriku piyambak ikriku karo foto anggrahi tolo penting banget kenapa ngaji sampai tuwi ketika beringus kawan efek-efek batu berdiri sedaya mati menawi Gatotkaca menika kapilujon boten mentas kengken bawa nafsu pating terengkeh pating celengkring ragane Gatotkaca iki gayaning ajil kapitu iku rampungan kira rapal ajil kapitu gayaning kekiyatane Gatotkaca madani kekiyatane gajah 44 kapan Ogroraja kawan Gatotkaca saking ketepian mung sak mrica cinopot gedhe Gopoyono sing nylamber aku apa iki wadya balaning kalung tapi rumangsaku kok gedhe kok gak enak yo ati apa kelakon temen menawa aku asor lawan Gatotkaca menawa temen-temen aku asor lawan Gatotkaca wah yo sido keboyong putriku menyang negara Ngamarta
Gatotkaca yana parang Sang Prabu Agraraja iki ngene ya Gatotkaca sablakaning aku pancen kalah kuat karo Gatotkaca ngono dadi sliraning iki sing gak trima penglamaran sliramu oleh boyong kelawan putriku sing ayu apa ya kaya ngono Sang Prabu ya Gatotkaca boyong aku tak trimo yaiku ana ing negara kene ae
Nadan aku tanpa rewang ngono. Ya yen kaya ngono bakal ndak boyong menyang negara Ngamarta. Nanging kapan aku bakal boyong putrimu? Aja nganti kaya bocah cilik. Iki dina sliramu oleh mbok boyong menyang negara Ngamarta putriku. Agrawati. Yen kaya mulya banget matur suwunku. Aku sedya bali menyang negara Ngamarta mendah bungaing wong tuaku. Yen aku bali menyang negara Ngamarta wis kakon boyong putri Bawa Kencana. Ya Gatotkaca, nanging sing ati-ati welingku ya Gatotkaca. Hati-hati. Mbok menawa si putriku ku wong bocah isih cilik. Durung cukup umur munggah. Garbeni karpo mbok menawa durung bisa ngopeni kelawan jeneng wong kampung. Aku ya njaluk pangapura ya Gatotkaca. Ning aku pesen wae calon garwane putriku Agrawati iso omong kelawan putriku, iso dadi jodoh nganti kaki lan nini Gatotkaca. Ya yen kaya ngono aku sedya nyuwun pamit bakal gak boyong putrimu Agrawati. Ya yen kaya ngono. Oh yo bingah galeni Raden Gatotkaca lantaran piyambak sampun kasebadan mawontenaken penglamaran sampun katrami dening Sang Prabu Agraraja. Sanalika ing ngriku putra Agrawati den paringaken Gatotkaca. Sanalika ing ngriku Gatotkaca nyumbang dhateng Sang Prabu Agraraja sedya medal saking jeroning negari Bawa Kencana boyong dhateng kang putri Agrawati. Rama ingkang putra ingkang sumedya sowan dhateng Ngamarta boyong putri Bawa Kencana. Rama